Iki lho aku wis asu. Ngombe. Panas. Ada malam. Barangane kayak ono. Tapi ngombe iki diutang kok. Iya, Tol. Itu ini ngomong kamu, Foto ngombe. ya, ngombe, ya, ngombe, Pak, Ngombe ya. ya, hati-hati, ya, ngombe, Ya ngombe, ngombe. Isen, ano berai isen ngombe. Woi! hati-hati, bro, ya, ngomong Isen. ajar kono, kubu kubu ajar kono, ya, Wes cegoan. Lek cegoan tego. Ora sadar ikan. Aduh. Oh, liyane iku, Kang. Ora kanggo. Ono apa ta Kang Ferry? Piye? Ayo di syuting. Ayo lah. Oke. Bang, udah sadike, Bang. Di syuting Kang Ferry, Bang. Ayo, Bang. Ayo. Bang, ayo. Oh, di syuting Kang Ferry. Ayo. Buat apa
apa-apa ta, Kang? Nah. Ajur, ajur, ajur. Tekar. Ajur wae. Aduh, hati-hati. Bosnya tekar, Bu. Baru mobil dipakani, Bang. Ayo hati-hati. Golek pakan, ayo. Ayo, Bang. Golek pakan. Oh iya. Tekan Pak Parti. Supaya kabeh, Bu. Hati-hati. Ayo, wes. Yo, hati-hati, Bang. Yo, sing hati-hati. Hati-hati. Ya, iya, Bang. Ya, hati-hati ya. Ikut ya. Ya, wes. Ya, ya. Ayo, wes. Lah iya mengkono. Bang, sing bener nek makan sing bener nek makan iku. Sing wareg ora ngomong-ngamu. Sing wareg ora ngono iki waduh semua gedene. Ngomongane ngamuk sama mangan. Sing bener ngomong sampe ya. Ayo. Ayo, hati-hati. Oh. Yo. Yo, hati-hati makani. Yo. Bolak-balik Pak Tukang. Hei. Waduh, suara ketua. Cukup makani. Ngomong-ngamu lho. Ngomong-ngamu lho sing keren. Iya. Wes digelak betul wes. Ayo makani apik wes. Yo, makani. Yo, hati-hati, Bang. Yo. Hei, Pak yo. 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 Bang. Ayo, yo, yo. Pak. Ayo, ayo. Entekno. Wes, gragutan wes ta. Gragutan. Gragutan. Wes. Wes. Ayo, wes entekno. Wes, ora kuntau yo. Iya. Mulane ya hati-hati, wes. Iya. Kene. Yo, wes mangan. Aduh. Mangan, yo, mangan wes mangan. Kok matiku, Mang? Mangan sing barang kaya wong. Kaya wong. Heeh. Nah, Ya, bagi sing buri. Heeh. tugas dhewe. Yo. Ngombeni, Ngombeni. bar makani. Makane iya. Terus aku piye iki? Lampane dhisik istirahat sejenak, era Yo. dikeno ura-ura biasane. Dikeno ura-ura ben anu. Sak kombange lho. Heeh.